bojo kula. Ning kula kowe menge dereng duwe anak. Oh alah, usop. Yen kaya ngono ana sing seje utawa ana sing kleru. Klerune napa Sang Penemban? Liramu yen kepengin duwe putra kuwi mau kudune budidaya lan ndonga kelawan sing kuwasa. Ibarat wong nandur yen to tandurane ora thukul mesti ana sing bermasalah. Enten sing bermasalah. Iya bener. Sing bermasalah nek ora pacule ibarat nandur sawah nek ora pacule ya sawahe sing bermasalah. Biasane sawahe kuwi mau lemahe atos, ora ana banyune, sukete kuwi mau dhuwur-dhuwur. Biasane kaya ngono. Ujar kula sukete nggih pun tek babati. Pun tek sedotaken banyu kali. Ning yen kaya ngono umpama sawahe kok kuwi ketoke wis akeh banyune lan sukete wis dibabati berarti sing bermasalah pacule. Nah, paculmu gowang apa ora, Ngger? Ujar kula pacul kula niku aben bengi nggih tek asah. Mboten ketang ngangge sabun. Manualan, mboten ketang manualan tek asah. Ujar kula sawahe nggih tek paringi pupuk. Ning nyatane ora tukul-tukul tandurane. Malah anane mung gersang, lemahe atos, malah lemahe sawah pating pletek ora genah. Oh alah dalah. Yen pancen kaya ngono ora ana sing bener. Ora ana sing bener, ora ana sing bener. Lah iki. Ketimbang bingung, Nger. Mengko gampang babagan kowe bisa ndarbeni momongan. Arep lanang apa wadon kuwi gampang diatur, asal manute karo Pendeta Durna. Pengen duwe anak wadon gampang. Gari belajar gaya. Tegese kowe mau mbudidaya piye carane dimen bisa duwe momongan arep lanang arep wadon wajibe disyukuri. La ing sakartum la jitanaku paling kafartum bilang ada bilasatin. Sapa wonge sing gelem bersyukur karo nikmate sing gak urip ing kono bakal pikantuk kanugrahane. Sing kufur karo nikmate sing gak urip ning kono bakal nampa bendu. Mulane nggih bisa kagungan momongan yen to sliramu merjaya pendhita kang peparab begawan jati pitutur. Nah. Menika saged kagungan momongan menawi kula menika sampun merjaya begawan jati pitutur. Jane panjenengan niku pendhita apa wong gemblung jane? Malah ngarane wong gemblung. Ngaring calon guru kok ngarane wong gemblung. Oh kualat. Saru ora kena. Nanging kula menika kepengin duweni laku sing bener. Kuwi laku bener, Nger, kuwi laku bener. Menawi dosa sing nanggung Pendeta Durna, dosa panganan apalah kaya tau weruh dosa. Kaya wis tau mati ngerti dosa. Nanging agama menika rak sampun damel pranatan ampun damel tumindak ingkang ala ingkang boten prayoga menapa malih damel juanipun tiyang sanes damel rekasanipun menungso liyane niku boten kenging. Neng ana tetembungan jer Basuki mawa Prabeya. Basuki sliramu bisa kagungan momongan, Prabeyane kudu mateni utawa merjaya begawan jati pitutur kang mapan onong pertapan Bumi Ngaldaka. Pertapan Bumi Ngaldaka ki mau mapan onong sakjroning wana Tegal Kurusetra. Lah iki saguh ya mangkat ora saguh